Wong pengen nikah ae lho, pengen rabi ae kok direwangi ra mangan ra ngombe ra turu, ketok bingung mbok mang matur bapak, anake sapa tak tembungi, tak lamare kok ora diwehne. Iku bahwa yang diinginkan ingin menjadi istrinya niku Dewi Amirah utawi putrine Ki Anggajaya. Halo guys, gimana kabarmu hari ini? Kami harap kalian sehat-sehat saja ya. Tahu nggak sih kalian ceritanya Romeo and Juliet? Ya intinya karena demi cinta, mereka rela mati bareng guys. Pasti banyak dari kalian yang mengatakan, weh koyok gak ono wong lanang liya ae, koyok gak ono wong wedok liya ae. Pasti gitu kan? Tapi stop, jangan mengatakan gitu guys. Namanya cinta itu memang di luar logika loh. Nah, ngomongin soal cinta nih, di Nusantara sendiri banyak perihal cinta akhirnya menjadi sebuah legenda. Wah, apa saja tuh? Contohnya, Candi Prambanan, tokohnya Bandung Bondowoso dengan Roro Jonggrang, Gunung Tangkuban Perahu, tokohnya Dayang Sumbi dan Sangkuriang, dan masih banyak lagi. Nah, kita kan masih ada di Ponorogo. Bahkan di kota Ponorogo pun ada sebuah legenda di mana dua desa yang tidak bisa bersatu. Bahkan nih guys, ketika ada orang yang membawa sesuatu barang dari desa tersebut menuju desa yang satunya, yang membawa barang tersebut akan mengalami sebuah bencana guys. Entah itu tidak bisa pulang atau bingung, bahkan ada yang hilang, sampai ada yang mati guys. Wah, mengerikan ya. Tahu nggak itu desa apa? Itu desa Golan dan Mirah. Cerita kedua desa itu sudah terkenal loh guys. Bahkan mungkin kalian banyak yang sudah tahu ceritanya. Karena kisah kedua desa itu juga berawal dari bencana cinta. Daripada kalian taunya dari orang ke orang, lebih baik kita langsung ke lokasi dan tanya-tanya kepada juru kuncinya, supaya ceritanya tidak simpang siur ya guys, setuju kan? Tapi guys, sebelum kita ke lokasi dan tanya kepada juru kuncinya, alangkah baiknya kalian subscribe dulu ya, dan nyalakan tombol loncengnya, agar kalian tidak ketinggalan informasi dari channel ini, setuju kan? Kita ke desa Golan dulu ya guys. Ini ada sebuah punden yang ada di desa Golan, dan di sini ada sebuah makam. Namun di sini tidak ada satu orang pun sehingga kita tidak bisa tanya-tanya atau menggali informasi perihal makam ini guys. Dan di seberang sana ada makam Ki Ageng Honggolono. Ki Ageng Honggolono inilah yang mempunyai anak laki-laki yang nantinya akan mencintai seorang wanita, dan kisah cinta itulah yang membawa tragedi yang membekas hingga saat ini guys. Masih bingung kan dengan ceritanya? Makanya jangan skip video ini ya guys, terus simak videonya hingga selesai biar paham alur ceritanya, oke? Oke guys, jadi kita sudah berada di makam Ki Ageng Honggolono, yaitu di Sukorejo. Nah, karena memang makam ini sangat sakral dan sangat dijaga oleh masyarakat sekitar, mungkin kita hanya bisa sampai di pintu gerbang saja untuk melihat makam dari Ki Ageng Honggolono ini. Di desa Golan ini ada sebuah sungai yang mengalir di desa Mirah, namun setelah ke desa Mirah, airnya tidak bisa menyatu nih guys. Penasaran kan? Yuk kita ke sana. Nah, inilah sungainya. Namun, kita tidak bisa melihat perbedaan aliran sungai dari Golan dan Mirah, karena ini masih musim kemarau. Wah, sayang sekali ya guys, kita tidak bisa melihatnya. Mungkin kalian tahu perbedaannya? Komen di bawah ya. Oke teman-teman, jadi kali ini kita sudah berada di Sungai Golan Mirah yang sangat populer di kalangan masyarakat luar. Bisa kita lihat di belakang saya. Jadi ini sungai yang masih sangat asri karena memang dikelilingi banyak sekali pemandangan-pemandangan, dikelilingi sawah juga yang luar biasa. Karena di sini banyak sekali versi, mungkin dari masyarakat luar maupun masyarakat dalam dari Desa Golan dan Mirah sendiri. Mungkin dari teman-teman ada yang tahu nih cerita asli yang lebih akurat antara Sungai Golan dan Mirah ini. Kok banyu Golan, sama Mirahnya ketemu kan? Terus? Tapi banyu sama kan harus sama Golan. Nah, dia ngalir neng Mirah. Tapi gak iso banyu ngalir neng Mirah. Lewat sore. Ngisor ndi? Ngisor lemah piye gak paham. Jadi kira apa enak lemah ya? Apa enak? Tapi ki kok manyune ngono. Iya. Ning ngono. Bukan kok tempuran antarane banyu Mirah sampai Golan. Kita langsung menuju ke desa Mirah aja yuk guys. Ini nih guys, kita sudah sampai di desa Mirah dan segera memasuki makamnya.
Nah, ini sudah sampai di pemakamannya. Tahukah kamu 3 makam ini makamnya siapa saja? Nah, jangan skip videonya ya, terus simak video ini. Jadi kali ini kita sudah berada di Dusun Mirah, Desa Namangrejo, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Nah, di sini kita sudah berada di makam dari Dewi Amirah, ada Dewi Kencana Wungu dan juga makam dari Joko Lancur. Mau tahu keseruannya? Yuk ikutin kita. Oke teman-teman, jadi kali ini kita sudah berada tepat di depan makam dari ketiga yang telah saya sebutkan di awal tadi. Di sini ada makam dari Dewi Amirah dan juga yang tengah ada dari makam Dewi Kencana Wungu dan yang di sebelah sana ada dari makam Joko Lancur. Oke teman-teman, pasti banyak sekali nih dari kalian yang sudah mengetahui tragedi atau cerita dari Golan Mirah sendiri. Banyak sekali di kalangan masyarakat luar yang beredar tentang berita simpang siur, entah mana yang benar dan entah mana yang salah. Mau tahu keseruannya dan mau tahu lebih detailnya lagi? Yuk ikutin aku bersama juru kuncinya. Oh iya guys, juru kuncinya adalah Pak Sutris, tapi beliau menggunakan bahasa Jawa nih. Jika kalian masih gak paham bahasanya, nanti setelah ini akan kami jelaskan apa yang dikatakan Pak Sutris tadi dengan bahasa Indonesia yang sederhana, oke? Nah, pada kesempatan kali ini masih dengan kita yang berada di Ponorogo tentunya, yaitu di makam dari pemakaman di Mirah. Betul nggih Pak nggih? Nggih, betul sekali. Nah, untuk lebih lanjutnya mungkin sebelum kita tanya-tanya kepada bapaknya, kita perkenalan lebih dahulu. Monggo Bapak. Nggih, kula asma asli Sutrisno Hadi. Nggih. Terus saking Keraton Solo nika diparingi tambah asma. Kranten kados kula kan juru kunci wonten iki. Lah anggapan dari Keraton Solo itu menawi sinten-sinten piyantun utawa tiyang sing tasih peduli kalian napa nggih adat utawi kebiasaan ingkang lami ingkang wonten ing Jawi iki niku anggapan Keraton Solo menika walaupun hidupnya utawi gesangipun boten berkecimpung wonten keraton niku dianggap menjadi abdi dalem keraton termasuk kula ngoten nggih. Mergo kula ngopeni makam iki dados saking Keraton Solo niku kula diparingi nami utawi asma niku Mas Ngabehi Sutrisno Prajasinita. Nek asline nggih Pak Sutrisno Hadi ngoten. Nggih, mekaten. Pak Sutrisno nggih. Nggih, nggih. Niki Pak Sutrisno niki badhe tangklet pripun sejarah dari makam-makam yang mungkin di sini kan ada 3 makam, mungkin bisa diceritakan bagaimana sejarahnya. Oh, ngoten nggih. Niki nggih miturut ngertos kula nggih, kranten wong kados kula niki kan tiyang sakniki. Artine niku mboten ngertos artine masa ingkang sampun dipun makamne wonten niki niku kula kan mboten ngalami. Dados niku miturut ngertos kula, tapi nek cara kula piyambak ajeng damel-damel najeng gawe-gawe niku nggih mboten wantun, tapi dados dasare niku ingkang kula aturaken miturut ngertos kula. Nggih berdasarkan pituture guru-guru kula. Ngeten menawi ingkang dipun makamaken wonten mriki utawi ingkang dipun sarekaken wonten ing mriki menika wonten 3. Ingkang etan piyambak menika asmanipun Dewi Amirah, menika putri Ki Ageng Mirah. Lajeng ingkang tengah menika Dewi Kencana Wungu, adik saking Dewi Amirah. Lajeng ingkang kilen barat paling nika ingkang paling celak saking mriki nika Joko Lancur putra Anggala Nanggolan. Ngoten. Lan niku menawi miturut ngertos kula menapa kok ingkang dipun makom-makom wonten iki menika pamiti kula aturaken panjang nggih atau suwun panjang menika nggih namung menika kersanipun saged ditampi utawi saged dipahami menika namung kula singkat mawon mangke walaupun singkat tapi nggih ora dipanjang menawi dipun panjangaken amargi langkung panjang malih ngeten. Ingkang dipun makomaken tiga ingkang sampun kula aturaken wonten ngajeng Dewi Amirah, Dewi Kencana Wungu utawi Joko Lancur. Cariyosipun ngeten. Dewi Amirah menika putranipun Ki Ageng Mirah. Ki Ageng Mirah niku nama utawi asma aslinipun menika Sidik Muslim.
Sidik Muslim menika putranipun Ki Ageng Gribik. Lajeng nama asli Ki Ageng Gribik menika Bancangilo. Lajeng Bancangilo utawi Ki Ageng Gribik menika putra Wasibagena. Nama lainipun Joko Dolok. Lajeng Joko Dolok menika putra Brawijaya. Berarti Dewi Amirah menika masih keturunan saking Brawijaya. Menika menawi saking tiyang sepuh kakung. Menawi saking tiyang sepuh putri Dewi Amirah menika keturunan saking Sunan Giri. Keranten napa? Keranten garwanipun Ki Ageng Gribik utawi ramanipun Ki Ageng Mirah kala wau menika putri Sunan Giri. Dados menawi dipun singkat dipun ringkes menawi bapak menika turun ratu, nek ibu menika turun wali. Ngaten. Lajeng ingkang dados sebab dipun makon-makon menika keranten Ki Sidik Muslim utawi Ki Ageng Mirah menika aslinipun kan piyantun wawunipun saking daerah Demak. Demak menika wonten mriki menika dipun utus gurunipun inggih menika Kanjeng Sunan Kalijaga. Lajeng dipun dawuhi nggiyaraken utawi nyiaraken agami Islam wonten tlatah Wengker ingkang sakmenika dados Ponorogo menika. Dados menika nami asli Sidik Muslim putra murid Sunan Kalijaga. Lajeng dipun dawuhi kaliyan gurunipun supados nyiaraken utawi ndakwahaken agami wonten ing tlatah Wengker ingkang sakmenika Ponorogo menika ingkang dipun jujuk leres riyen piyambak ugi panggenan mriku. Sakmenika mriki nika dukuhanipun utawi dusunipun Mirah Desa Nambangrejo, nderek Kecamatan Sukorejo. Lajeng Ki Sidik Muslim menika ugi kagungan asma selain Sidik Muslim aslinipun menika kagungan asma Anggajaya menika nama samaran. Lajeng nama saking panggilan seorang putra yang paling mbarep, nek cara tiyang Jawine mbarep yang paling sepuh kan di antara putra-putra niku sing paling sepuh ki ambak niku Dewi Amirah. Napa nek basane paling napa nggih sulung nggih. Mbarep niku paling tertua niku Dewi Amirah. Mula tiang-tiang niku rehne Ki Sidik Muslim utawi Ki Anggajaya niku dados sesepuh wonten ing mriki. Tiang-tiang niku nek ngaturi kan Pak Mirah terus rehne dados sesepuh mula celukane terus Ki Ageng Mirah. Lah niki ingkang dipun makam-makam menika putranipun Ki Ageng Mirah utawi Sidik Muslim Anggajaya niku wau sing asmane Dewi Amirah. Nah, Dewi Amirah menika putranipun Ki Ageng Mirah utawi Sidik Muslim Anggajaya niku wau. Lah kleresan wonten ing sakilene Dukuhan Mirah mriki wonten desa utawi desa ingkang naminipun Nggulan. Nggulan menika tokoh utawi sesepuhipun menika Anggolana. Anggolana menika termasuk putra murid saking Demangkuku Surya Ngalam. Dados menawi Ki Anggajaya utawi Ki Ageng Mirah menika putra murid Sunan Kalijaga, menawi Anggolana menika putra murid saking Surya Ngalam Demangkutu ingkang kala rumiyin asmanipun asli desanipun menika Surukubeng. Keranten asmanipun sesepuh Ketut Surya Ngalam lajeng dangu-dangu dados kutu ngantos sakmenika. Dan niku Anggolana niku gadah napa nggih putra kakung sing asmane niku Joko Lancur. Nah, Joko Lancur niku ingkang sakmenika makame menika ingkang wonten Cilen Jambak menika. Nah, Joko Lancur niku saben dintenipun kermananipun hobi nek cara sakniki nggih hobinipun menika aben sawung. Artine niku adu jago pitik niku. Nggih, lajeng wekdal menika ugi salah salijipun dinten menika sing Joko Lancur niku wau nggih kados kremenane aben sawung nek cara basane Jawi, nek cara basa napa nggih ngokone niku adu jago. Kleresan wekdal menika anggenipun ngarah dhateng panggenan sing dituju niku kok wonten daerah sekitar Mirah mriki. Nggih, kleresan wonten iki nggih enten sing bapak sing kagungan sawung utawi jago niku nggih wonten. Lajeng pinanggih kalih bapak sing kagungan sawung niku wau asmanipun Pak Suromejo. Akhiripun lajeng
napa nggih dipun kesepakatan keranten piantun kalih niku sami artine niku padha senengane niku adu jago niki wau lajeng piantun kalih sepakatan bahwa jago niku badhe dipun utawi dipun tarungaken. Dados piantun Wulan Kiambak nggih mbeta rencang utawi bolo nek gampang ngoten nggih. Iki Mirah Kiambak utawi Pak Suromojo Kiambak ugi gadah napa nggih bolo utawi rencang ngoten niku. Akhiripun sepakatan dipun lajeng sampun dipun cekakipun rairing kesipun saking dipun nika sampun kesepakatan piantun kalih niku kedua pihak sampun sepakat akhiripun dipun tarungaken antawisipun jagonipun Joko Lancur kalih jagonipun Pak Suromojo. Sak sampunipun pertarungan menika nggih rame dados menawi nalika pertarungan niku menawi ingkang jalu napa sing ngabruk nek basane napa nggih sing sakniki nyerang niku jagone Joko Lancur tiyang Wulan nggih sami surak-surak. Semanten ugi nek sing pas sing nyerang sing napa sing ngabruk niku jagone Pak Suromojo tiyang Mirah niku nggih surak-surak. Akhiripun sami-sami rame lajengipun ringkesipun jagone Joko Lancur niku wau kenging jalune jagone Pak Suromojo. Mestinipun menawi kados dene tiyang ngon menawi kenging gaman niku mestine ngrasakne sakit ya to. Lek jago niku karanten niku mboten gaman nggih namung gaman alami artosipun sing nggih wonten niku artine jalu niku wau. Akhire mestinipun nggih ngrasakne sakit bareng ngoten jagone niku dene Joko Lancur mlayu mlajeng. Bareng mlajeng Joko Lancur ngertos bahwa jagone niku mlajeng medal saking kalangan niku wau. Lajeng Joko Lancur niku pun napa nggih nalika ngen medan pertempuran jago niku pun ditinggal nututi jago mlayu niku wau. Akhiripun sareng mlajeng dipun tututi ternyata playune jagone Joko Lancur niku wonten napa ngarah tenggene pekarangane Ki Ageng Mirah utawi Ki Anggajaya niku wau. Sak samunipun mlajeng mriku lajeng dipun tututi ternyata napa mlajenge nggih mlebet pekarangane Ki Ageng Mirah sing bagian wingking pekarangan sing bagian wingking. Lah wekdal niku sesarengan kaliyan mlajenge jagone Joko Lancur niku wau sing Dewi Amirah putrane Ki Ageng Mirah niku wau nembe batik mewarnai kain tapi secara manual cara ngagem cara rumiyin mboten kados sakniki. Nek sakniki mesine alate luwih canggih. Batik nek cara riyen kan secara manual. Dadi alate nggih termasuk wonten malam, wonten lan lintu-lintunipun. Nggih termasuk cara riyen. Lah akhiripun sareng Dewi Amirah niku mewarnai kain wonten bagian belakang nggih bangunan rumah yang paling belakang ataupun kados dene emperan wingking ngoten niku. Sareng ngoten jagone Joko Lancur niku kok parane anggenipun mlajeng niku kok mriku. Sareng mlajeng mriku terus mandek mangkring tenggene sandinge Dewi Amirah sing nalika batik mewarnai kain niku wau. Sak sampunipun ngaten lajeng dipun toleh lho kok enek jago ketoke bar tarung getih dleweran kok mesakne temen mboten antawis dangu ternyata Joko Lancur niku nggih dugi wonten panggenan mriku kranten jagone parane lajenge mriku niku sak sampunipun niku wau mlajeng mriku dipun tututi ternyata jagone niku mangkring wonten sandinge niku wonten wanita niku putri seorang wanita yang cantik ingkang sae warninipun ayu lajeng Joko Lancur niku pirsa sak sampunipun pirsa lajeng Joko Lancur niku nggih sak ketika niku saknalika niku nggadahi raos remen dhateng Dewi Amirah niku artosipun menawi basane lare sak menika jatuh cinta. Ya sak sampun ngoten Dewi Amirah ngertos artosipun tahu bahwa yang tadi ada ayam kok sekarang ada yang ternyata ada yang membuntuti sing ngetutne kok wonten ternyata wonten piantun kakung ingkang nggih bagus warninipun. Lah
kawontenan ngatos ngaten menika rehne Dewi Amirah niku termasuk putrine Ki Ageng Mirah mesti kemawon pun dipun didik dipun wulang masalah tata krami atosipun sopan santun marang. Nah kawontenan ngaten niku menawi wonten piyantun kakung utawi istilahipun boten wonten piyantun ingkang sanes menika raosipun menika boten pantas. Merasa tidak pantas akhiripun napa nggih Dewi Amirah lajeng mlebet dhateng griya. Nah, mlebetipun dhateng griya niku keranten niku wau nggih secara spontanitas artosipun boten di napa rencanakan. Akhiripun nggih nalika niku duka napa alate sing damel mewarnai kain utawi batik niku wau napa kesampar napa kesenggol ngapunten. Lah niku enten sing tumpah, artisipun niku kutah. Termasuk malam niku wau. Nah sampun pun kutah niku lajeng kalian mlebet griya niku lajeng kalian brebes ngoten seolah-olah nggih napa nggih merasa malu dan tidak pantas niku mlebet griya kalian brebes. Atosipun napa nggih nangis tapi mboten bersuanten. Nggih. Sampun ngoten niku melakno niku terus wonten pujangga utawi tiang-tiang sing remen damel gending-gending niku terus enten kronologi sing kados ngoten niku dipun damel gending. Artosipun gending niku enten peristiwane Dewi Amirah mlebu omah karo nangis terus niku wau dipun damel gending. Entene gending niku terus enten gending sing ngeten nika. Golar galir kena guna bocah wadon batik sinambi nangis malam utah blabaran. Medali gending sing sakniki napa beredar teng kene masalah kesenian nek panjenengan pun nate mireng niku carosipun nggih Dewi Amirah niku. Kronone kronologine niku terus didamel gending. Ya niku lajeng ringkesipun pun cekap lajeng Dewi Rahma berliya Joko Lancur niku bingung merasa napa nggih merga pun kadung merasa remen dhateng Dewi Amirah niku. Sak sampunipun ngaten lajeng jagone dicepeng terus wasul dhateng griya Renggolan. Sak sampunipun dugi griya ternyata niku Joko Lancur niku bingung lajeng kados gelisah mboten purun dahar utawi maem mboten purun ngunjuk utawi napa nggih napa minum lah mboten purun sare utawi mboten tilem klisian gelisah ketok bingung akhirnya bapake sing Anggolana niku ngertos bahwa niku kok anake ketok bingung ketok gelisah iki sebabe nyapa akhiripun dipun tangleti le Joko Lancur nyapa kok ketok bingung ketok gelisah ketok ora tenang ora mangan ora ngombe ora turu ki ning apa kok ketok bingung apa lek jagone mang kalah nek kalah ora masalah. Lajeng ngoten lajeng Joko Lancur niku ngaku bahwa kula niki mboten soal jagone kalah, Pak. Jek kula niki pengen rabi ngoten arepipun ingin menikah. Nggih. Nah, sampun ngoten lho wong pengen nikah ae lho pengen rabi ae kok direwangi ra mangan ra ngombe ra turu ketok bingung mbok mang matur bapak anake sapa tak tembungi tak lamare engko ora dipak diwehne akhiripun nggih ringkesipun lajeng napa bares utawi walaka kalau napa nggih ngomong terang-terangan ngoten niku bahwa yang diinginkan ingin menjadi istrinya niku Dewi Amirah utawi putrine Ki Anggajaya bocah etan kono Pak sing taksir anake Pak Le Anggajaya jenenge Dewi Amirah. Lah kados kula aturaken ngajeng kala wau bilih Anggajaya niku putra murid Sunan Kalijaga menawi Anggolana menika putra murid Surya Ngalam. Terus masalah pemanggih menika radi wonten bentenipun. Artine napa nggih pendapate niku mesine beda nggih keranten niku akhiripun nggih sekedhik kathah menawi Anggolana sampun ngertos masalah sepak terjami Anggajaya artine dos Anggajaya niku dos pundi pun ngertos akhiripun merasa tidak setuju menawi putranipun badhe ngesir utawi pengin rabi putrine Anggajaya akhiripun lajeng napa sajar matur ngendika
nek kuwi aku ora setuju le, krana aku ki ngerti Nyang Anggajaya kuwi sapa ngoten. Akhiripun Joko Lancur niku pun kadung kraose niku pun napa nek cara sakniki pun mendalem cara kalih sakniki. Akhiripun terus kewekdal omongan utawi napa berkata nek ora oleh Dewi Amirah luwih becik mati gitu. Akhiripun rehne Joko Lancur pun duwe keantepan kados ngoten niku. Anggolana merasa menjadi orang tua, mendados tiyang sepuh niku mesine pengine niku nggih nuruti karepe anak. Senaosa asline niku nggih keberatan menawi Anggolana niku pami besanan kalian Anggajaya. Keranten nggih sok benten pendapat ngoten niku wau. Akhiripun sareng ngoten rehne anak niku pun kadung muni ngoten niku. Akhire Anggolana niku nek enten tetembungan tiang Jawi anak polah bobo keperada. Artinya kalau anak mempunyai kemauan, kalau bisa orang tua bisa menuruti kan ngoten. Akhiripun sareng ngoten pengin ya wis nek ngono nek terah wis kowe maksa-maksa tenan, saiki kowe nang omah aku tak nyang nggone Adi Anggajaya tak lamare dongakno oleh. Ringkesipun lajeng Anggolana dateng tenggene panggenane Ki Anggajaya. Setelah ngoten menyampaikan tujuan utawi napa nggih ngomongne tujuane nalika wonten iku pisan nggih cara tiyang Jawi ruh keselamatane sapitunggalane ngoten nika. Lajeng ngomongne visi-misine sing nomor kalih pengine niku ajeng ngejak seduluran Dewi Amirah niku badhe dipun angsalaken kaliyan Joko Lancur. Ajeng ngoten rene Mbah Anggajaya niku nggih piyantune niku nggih diparingi awas artosipun itu tahu. Dan niku merasa mengke menawi dipun terusaken boten sae lajeng niku wau. Tapi mengke nek pami lamaran niku mengke nek ditolak niku biasane ya menjadikan masalah. Benten pemanggih artosipun mengke enten sulayane rembug nek tiyang Jawi ada napa tidak sama napa penemu niku. Dadi mengke nek tiyang riyen niku biasane nek beda penemu padha ngugemi penemune dhewe benere dhewe-dhewe akhire entek-entekane biasane niku terus perang. Kamangka mriku piyambak Anggolana niku nggih seorang tokoh yang dituakan di daerah mriku. Mriki nggih semanten ugi Anggajaya termasuk tokoh yang dituakan. Malah-malah Ki Anggajaya niku kan gadah santri-santri menawi mriku nggih gadah murid-murid. Akhiripun nek ditolak niku mengke mesine nek beda penemu utawi benten pemanggih akhiripun sulayane rembug dadi perang. Niku kan mesakne kalian termasuk sanak sedereke keluargane utawa wargane. Akhirnya untuk menghindari niku walaupun Mbah Anggajaya niku merasa keberatan bilih Dewi Amirah niku badhe dipun lamar Joko Lancur niku mengke nggih untuk menghindari niku terus duwe cara. Carane pripun? Carane Mbah Anggajaya niku kagungan pamundhut utawi mempunyai permohonan. Kalau bisa menuruti nanti putranya bisa dinikahkan dengan putrinya Ki Anggajaya. Duwe panyuwun ngoten. Panyune pripun? Permohonane napa? Niku wonten 3. Nomor sepisan niku nyuwun sawah utawi napa nggih sawah persawahan sing sekitar daerah Mirah mriki dipun aliri air semalam itu sudah selesai. Artinya supaya dilepi banyu sawah sak daerah sekitar pekarangane Mbah Ki Ageng Mirah niku sewengi niku kudu sampai. Niku sepisan. Yang pertama, yang kedua kaping kalih nyuwun pari sak godang. Kalau sekarang satu lumbung itu berjalan sendiri dari Gulan ke Mirah. Nyuwun sing nomor kalih pari sak godang nek sak menika sak lumbung cara kalih nek cara riyen niku sak lumbung nek sak niki sak godang niku mlampah piyambak saka Gulan tekan. Nah
Sing kaping 3 dele sak lumbung nek sakniki sak gudang melampah piyambak sangka golan dugi mirah. Akhiripun niku pemundhute wonten 3 niku. Menawi 3 niku saged nuruti mangke putranipun saged dipun jodohaken kaliyan Dewi Amirah si Joko Lancur niku. Akhiripun Mbah Anggolana rehne dados tiyang sepuh walaupun merasa keberatan rehne niku pamundhut tapi panyuwun permohonan kalau bisa inginnya itu menuruti. Akhiripun nggih ringkesipun lajeng nyuwun pamit wangsul dhateng Wulan pingin niku badhe nuruti kekarepane si Anggajaya. Sak sampunipun nyuwun pamit lajeng monggo nderekne wilujeng. Nah, pun dipinggriya niku Anggolana mbudidaya saged nuruti kekarepane si Anggajaya niku. Mula terus damel sarana arepipun nika budidaya sepisan mbendung kali kanggo ngaliri persawahan sing sak sekitar daerah Mirah niku. Lajeng sakmenika panggenan sing didamel bendung banyu niku wau kanan bendungan sakniki dadi dam pletes. Lajeng ingkang angka kalih pari sak lumbung tawi sak gudang niku wau direkayasa oleh Anggolana. Carane pripun? Sing jero niku diwehi damen nek cara nggih pohon padi. Kalau yang kelihatan dari luar utawi sing ketok saking Jawi niku diparingi pari saestu. Kok enten iso ketok iso mboten niku pripun? Nek cara mbiyen pari niku kan mboten diwadahi karung ngoten kan dibenteli ngoten nek cara diuntingi. Ditaleni ngoten niku. Dados niku nek sing ketok saking Jawi diparingi pari, sing jero niku diparingi damen utawi pohon padi niku. Akhiripun lajeng dele nggih ngoten. Sing sangka njaba sing ketok njaba niku diparingi dele, sing lebete niku diparingi titen. Titen niku napa nggih gagang dele, pohon dele niku lho sing kulit dele. Dele yang sudah diambil isinya itu namanya titen. Sing lebet disukani niku, terus sing Jawi niku sing ketok niku diparingi dele. Terus ben kelihatan kados dele. Terus ringkese kanthi rekayasane Anggolana dengan dibantu dengan kebisane Anggolana dengan menggunakan ilmu napa duka niku akhirnya direkayasa supaya napa kelihatan berjalan sendiri dari Wulan ke Mirah niku direkayasa oleh Anggolana. Setelah ketiganya merasa sudah bisa mencukupi, bisa menuruti karepe sing Anggajaya, lajeng Joko Lancur dipun dawuhi utawi dipun sajari. Wis saiki Joko Lancur macak cara manten, dandan manten, ayo mantene ditemokne karpane utawa pamundhute si Adi Anggajaya wis iso tak turuti. Saiki ayo mantene diiring diarak nyang Mirah. Akhiripun ringkesipun dengan napa nggih ditutne utawa di terne kaliyan para bola-bolane Anggolana termasuk anak buahe, termasuk keluargane niku wau terus ngireng manten teng Mirah. Joko Lancur dipacaki ganteng, ditumpakne jaran, lajeng diagemi utawi dipake di napa nggih anu pusaka utawi keris tapi hanya tidak sekedar keris pajangan tapi keris yang sakti supaya napa biar kelihatan auranya itu biar kelihatan napa berwibawa. Akhiripun mangkat teng Mirah teng mriki. Setelah sampai di sini atau sampai dugi mriki lajeng Anggolana ngeten, di Anggajaya saiki penjaluke Seadi pun saged kula turuti yang sudah bisa nika pari dele sak lumbung mlaku dhewe sampun. Lan nika sawahe wis tak lepi kabeh sakniki nggo putrane panjenengan kalih yoga kula dipanggihne, ditemokne di. Lah rehne Mbah Anggajaya niku tahu bahwa itu semua itu rekayasa si Anggolana. Akhiripun Anggajaya napa niku matur,
nek ngoten carane, kalau begitu caranya Kang, kula mboten saged, saya tidak bisa. Krana napa? Krana nika semua itu rekayasa Kang Anggolana. Panjenengan pirsani bahwa pari sak lumbung niku kuwi damen. Kedele sak lumbung nika titen panjenengan pirsani. Sak sampunipun Mbah Anggolana Mbah Anggajaya ngendika kados ngaten, berkata begitu, lajeng akhiripun ternyata semua yang ada di gudang yang di lumbung itu tadi kembali ke aslinya. Akhiripun Anggolana kan merasa napa nggih malu di hadapan orang banyak, merasa napa dipermalukan krana ngiring manten kok akhirnya ditolak. Akhirnya mergo napa carane nek ndamel anu niku wau saged dipun mangertosi. Akhirnya merasa marah dan malu, akhiripun lajeng sajar upayi matur Anggolana. Nek ngoten carane di sing kewirangan sing kisinan yang dipermalukan di hadapan orang banyak, jangan hanya saya sendiri, mumpun ngantos kula piyambak. Jenengan pirsani Dewi Amirah calon temanten putri niku ninggal wae, pejah artinya itu mati di belakang. Setelah mengoten ternyata Dewi Amirah lajeng pejah. Sakwise pejah niku Joko Lanjur kan tahu calon temanten putri mempelai putri kok meninggal gitu loh. Tadi Joko Lanjur tahu, kamu kok wonten ngarep mau wonten ngajeng wau di depan tadi kan sudah bicara bahwa saya kalau tidak mendapat Dewi Amirah lebih baik mati. Akhiripun keris yang tadinya untuk dadi manten damel niku wau sing didamel agem nalika arep macak dadi manten arti temokne niku wau jeng dipun jabut dari rangkanya, dari adahnya. Itu untuk napa nggih? Akhiripun damel suduk salira nek basa Jawa niku. Karo napa nggih karo saniki wis untuk napa nggih mengakhiri hidupnya. Akhiripun keduane niku wau lajeng meninggal dunia. Terus kesepakatan bahwa makame utawa kuburane niku wau dijadikan sati lokasi wonten ing mriki menika. Lah niku sejarahe makam ingkang wonten mriki menika. Karena Pak Sutris ini adalah juru kunci dan masih menggunakan tradisi kejawen, maka dari orang Keraton Solo diberi gelar Abdi Dalem dan beliau diberikan tambahan nama yaitu Mas Ngabehi Sutrisno Projo Sumito. Wah, keren ya guys namanya. Jadi intinya Pak Sutris ini tidak berani merubah cerita sejarah Golan Mirah guys. Jadi beliau ini menceritakan sejarah asli dari turun-temurun. Mungkin nanti jika pun ada cerita sejarahnya berbeda, dari orang yang berbeda pula, ya mohon dimaafkan, karena sejarah di masa lalu, kita semua juga masih belum ada. Itu pesan-pesan dari Pak Sutris sebelum menceritakan semuanya. Ceritanya begini, di sini ada 3 makam, yang paling timur adalah makamnya Dewi Amirah, putri dari Ki Ageng Mirah. Untuk makam yang tengah, itu adalah Dewi Kencana Wungu, dia adalah adik dari Dewi Amirah, dan makam yang paling barat, adalah makam Joko Lanjur, dia adalah anak dari Ki Ageng Honggolono Golan. Dewi Amirah ini anaknya Ki Ageng Mirah. Ki Ageng Mirah nama aslinya adalah Ki Sidik Muslim. Ki Sidik Muslim adalah anaknya Ki Ageng Gribik. Ki Ageng Gribik adalah anaknya Ki Wasi Bakeno alias Joko Dolok. Dan Joko Dolok ini adalah salah satu anak dari Brawijaya. Jadi Dewi Amirah tadi masih keturunan Brawijaya guys. Namun itu silsilah dari bapaknya. Jika silsilah dari ibunya, Dewi Amirah itu masih keturunan Sunan Giri. Karena apa? Karena istrinya Ki Ageng Gribik tadi adalah putrinya Sunan Giri. Jadi, silsilah Dewi Amirah yang dari bapaknya keturunan raja, dan kalau dari ibunya adalah keturunan wali. Wih, keren ya guys ternyata. Ki Ageng Mirah ini asli dari daerah Demang. Beliau dapat utusan dari gurunya, yaitu Sunan Kalijaga, untuk menyiarkan agama Islam di daerah Wengker. Wengker ini yang nantinya menjadi kota Ponorogo. Beliau di sini akhirnya dijadikan tetua atau bahasa Jawanya sesepuh. Ki Ageng Mirah ini menikah dan mempunyai 2 anak. Anak pertama namanya Dewi Amirah dan yang kedua adalah Dewi Kencana Wungu. Di barat desa ini,
ada desa yang namanya Desa Golan. Dan di Desa Golan itu ada sesepuh yang namanya Ki Ageng Honggolono. Ki Ageng Honggolono merupakan murid dari Ki Ageng Kutu atau Suryo Ngalam. Sebentar guys, menyinggung Ki Ageng Kutu, ini akan kami ulas dan upload setelah video ini guys, bersama ceritanya Bathara Katong, Bupati pertama Ponorogo. Berdirinya kota Ponorogo itu juga karena cinta loh guys, makanya terus ikuti channel ini ya. Oke, kembali ke cerita. Ki Ageng Honggolono punya anak laki-laki yaitu Joko Lancur. Joko Lancur ini hobinya sambung ayam guys. Di kemudian hari, Joko Lancur sambung ayam di Desa Mirah dan musuhnya bernama Suromejo, dia asli dari daerah Mirah. Pada akhirnya sambung ayam di antara Joko Lancur dan Suromejo itu meriah dan ramai karena ayamnya Joko Lancur dan Suromejo ini sama-sama kuat. Selama sambung ayam, lama-kelamaan ayamnya si Joko Lancur ini semakin lelah dan terkena serangan jalu ayamnya Suromejo. Pada akhirnya ayamnya Joko Lancur itu kalah karena keluar aren. Joko Lancur mengetahui ayamnya kalah dan pergi, akhirnya dia mencari-cari ayamnya. Ayam tersebut pergi ke pekarangannya orang, tepatnya berada di belakang rumahnya Ki Ageng Mirah. Di belakang rumah tersebut ada seorang gadis yang sangat anggun sedang membatik. Yaps, itu adalah Dewi Amirah. Di tengah membatik, dia melihat seekor ayam yang sedang terluka parah. Dewi Amirah melihat ayam tersebut merasa iba dan berniat ingin merawatnya. Ternyata di belakang ayam yang sedang terluka itu ada tuannya yang sedang mengikuti ayam tersebut, yaitu Joko Lancur. Pada akhirnya mereka saling memandang satu sama lain dan timbullah perasaan cinta di antara mereka. Inilah awal tragedi itu dimulai. Singkat cerita, Joko Lancur pulang bersama ayamnya yang telah kalah tadi. Sesampainya di rumah, ia gelisah dan bingung. Pada akhirnya tidak mau makan, minum, hanya di kamar saja. Setelah itu, bapaknya, Ki Ageng Honggolono, bertanya kepada Joko Lancur, "Le, kowe ki nyang opo kok ketoke bingung, apa mung gara-gara pitikmu kalah tarung? Lek trimo pitik ae mbok ora usah digetuni to lele." Akhirnya dia menjawab, "Aku pengen rabi, Pak." Terus bapaknya bertanya, "Wo, kuwi to le sebabe kowe bingung ae ki. Ya wis, karo sapa pengen rabimu, tak bapak sing nembungke." Joko Lancur menjawab, "Aku ingin menikahi Dewi Amirah, Pak." Joko Lancur menjawab, "Dia anaknya Ki Sidik Muslim, rumahnya di Desa Mirah. Jika saya tidak menikah dengannya, lebih baik saya mati saja, Pak." Mendengar jawaban anaknya, Ki Ageng Honggolono tidak menyetujuinya, karena sudah berbeda agama. Selain itu, dia juga sudah mengetahui perihal Ki Ageng Muslim atau Ki Ageng Mirah ini, karena dia sesepuh Islam, atau zaman sekarang sang kiainya Desa Mirah. Di lain waktu, Dewi Amirah juga terlihat bingung dan ayahnya bertanya, ada apa gerangan tentang kebingungan putri tercintanya? Ternyata dia juga ingin menikah dengan Joko Lancur, anak dari Ki Ageng Honggolono Desa Golan. Pada akhirnya, Ki Ageng Mirah juga tidak setuju, karena beliau sudah mengetahui bahwa Ki Ageng Honggolono itu adalah sesepuh Golan, atau bahasa sekarang itu adalah dukunya Desa Golan. Ki Ageng Mirah dan Ki Ageng Honggolono itu sama-sama jadi sesepuh di desanya. Bahkan mereka berdua sama-sama sakti. Namun, anak mereka saling jatuh cinta. Wah, seru ini. Singkat cerita, Ki Ageng Honggolono ini akhirnya menuruti maunya si anak dan melamarkan Dewi Amirah di kediaman Ki Ageng Mirah. Sesampainya ke rumah Ki Ageng Mirah, Ki Ageng Honggolono menceritakan semuanya, bahwa anaknya mencintai Dewi Amirah dan ingin menikahinya. Kemudian, Ki Ageng Mirah tahu bahwa nanti jika diterima akan mendatangkan masalah. Namun, ketika ditolak juga akan bermasalah besar. Ki Ageng Mirah akhirnya memberikan 3 syarat kepada Ki Ageng Honggolono, yaitu 1. Sawah yang ada di Desa Mirah ini harus dialiri air hanya dengan 1 malam. 2. Padi segudang yang ada di Golan itu harus berjalan sendiri menuju ke Desa Mirah. 3. Kedelai segudang di Golan harus berjalan sendiri sampai ke Mirah. Jika 3 persyaratan itu terpenuhi, maka ia akan menikahkan putrinya dengan putranya. Sebenarnya, Ki Ageng Honggolono keberatan karena 3 syarat itu. Namun, demi anak tercintanya, ia mengatakan akan menyanggupinya. Kemudian, Ki Ageng Honggolono ini pulang. Untuk menyanggupi persyaratan pertama, yaitu mengaliri air ke sawah di Desa Mirah, akhirnya Ki Ageng Honggolono membendung sungai dan mengalirkan airnya ke sawah Mirah. Dan sekarang, bendungan itu akhirnya menjadi dam Pletes. Nah, ini dia guys,
dan Pletesnya, yang air dari desa Golan dan Mirah tidak bisa bersatu tadi. Dulu, memang pernah dijadikan bendungan oleh Ki Ageng Honggolono untuk mengaliri air ke sawah Mirah. Dan untuk memenuhi persyaratan yang kedua, adalah Ki Ageng Honggolono ini merekayasa, yakni padi segudang itu hanya diisi oleh daunnya saja atau bahasa Jawanya damen. Untuk persyaratan yang ketiga, yaitu sama, yakni kedelai segudang hanya diisi oleh kulitnya saja atau bahasa Jawanya titen. Setelah itu, Ki Ageng Honggolono mempunyai kesaktian untuk menjalankan padi dan kedelai segudang tanpa bantuan apapun, dari Golan ke Mirah. Merasa persyaratan Ki Ageng Mirah sudah terpenuhi, akhirnya Ki Ageng Honggolono mengumpulkan sanak saudaranya bahwa anaknya, yaitu Joko Lancur, akan dinikahkan dengan Dewi Amirah, putri dari Ki Sidik Muslim alias Ki Ageng Mirah. Singkat cerita, keluarga Ki Ageng Honggolono pergi ke Mirah untuk mempertemukan mempelai putri, atau bahasa Jawanya ngiring nganten. Setelah tepat di depan rumah Ki Ageng Mirah, bukannya diterima dengan baik, malah Ki Ageng Honggolono ini dipermalukan oleh Ki Ageng Mirah. Karena apa? Ki Ageng Mirah sudah mengetahuinya bahwa yang diminta persyaratannya tadi hanya rekayasa. Ki Ageng Honggolono malu tak terkira di depan banyak orang. Namun, Ki Ageng Honggolono berkata, "Kamu sudah mempermalukan aku dan sanak saudaraku, maka kamu pun juga akan menanggung malu. Lihatlah, putrimu yaitu Dewi Amirah, sekarang dia mati di belakang rumah." Akhirnya, mereka sama-sama malu. Pada akhirnya kita flashback di awal tadi ya guys, bahwa Joko Lancur memilih mati jika tidak menikah bersama Dewi Amirah. Kalau di Jawa kan biasanya busana menikah untuk lelaki itu ada kerisnya di belakang. Nah, itu pun juga. Joko Lancur melihat Dewi Amirah mati, ketika itu juga Joko Lancur mengakhiri hidupnya sendiri, yaitu dengan cara menusuk keris pernikahannya tadi ke perutnya. Pada akhirnya, anak dari kedua sesepuh itu mati dan dimusyawarahkan bahwa makam Joko Lancur dan Dewi Amirah itu dijadikan satu, tempatnya di desa Mirah. Nah, itulah guys ceritanya. Jadi, antara desa Golan dan desa Mirah sampai sekarang menyimpan sebuah kutukan, di mana seorang yang membawa barang apapun dari desa Golan ke desa Mirah, atau sebaliknya, maka orang tersebut akan kebingungan dan tak bisa pulang, kecuali barang yang dibawanya itu dibuang. Gimana nih guys, menurutmu? Komen di bawah ya. Oh iya guys, Pak Sutris ini setelah cerita tadi, juga sempat bercerita, namun sayangnya kami tidak bisa merekam. Baru kemarin itu ada seorang pemuda Golan ngopi di Mirah. Air yang direbus untuk kopi itu saja tidak bisa panas dan mendidih, padahal sudah jelas-jelas direbus dengan api. Tapi hanya dingin saja. Akhirnya, pemilik warung itu bertanya kepada pemuda tadi, asalnya dari mana? Setelah itu, pemuda itu menjawabnya bahwa ia dari desa Golan. Sontak, setelah mendengar itu, akhirnya pemuda itu diusir dari warung tersebut. Tapi, mengusirnya dengan bahasa yang halus ya guys. Ya, begitulah guys, cinta. Cinta kadang membawa kebahagiaan, namun cinta juga bisa membawa kematian. Cinta bisa membuat orang hidup bahagia, namun cinta juga bisa membuat orang nestapa. Ingatkah kamu kata-kata cepat kai guys? Bahwa dari dulu begitulah cinta, deritanya tiada akhir. Kalau cintamu, gimana guys? Kakang ilang no rasa sedih, aku wis tentrem ring alam suci, satya janji